10 ketoke. Bidan mek selak udanan, Mbak. Kandhane wong salwa yo klewebes kok. Pokoke bidan. Iki mang ceritane iki ngajak ning Cepu. Ayo Bu ning Cepu Bu tuku bandu. Bandune kan coklek. Karo ape balekno topine Kinara kan keri. Sing Mbak Yune nelpon ngene. Anu mbok kene udan deres, aku tak garap iklan. Wis renene marakno topi sesuk ae. Gak popo Mbak Indah. Topine Kinara ning kene gak apa-apa. Ayo golek gorengan anget-anget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Nur gerombolan. Ayo. Kan ada payung. Ayo. Aku, Kak. Penak ki engko mangan bareng-bareng. Ayo. Ini gak payungan nih, Mak. Ayo wes. Udan-udan lho pemirsa iki serius. Serius aku pemirsa, soalnya ki udan iku ket jam 10 ngantek ya mene ngantek bar ngasar. Udane lah. Ya alhamdulillah pemirsa rata. Wong Mbak Indah tak tekoki jarene ya padha ae udan. Jadi aja rene, Bu. Aja rene sik dalam arti kan Reva yo lagi kumbane akeh kesel. Jadi aku ronone sesuk ae ngetero topine Kinara pemirsa yo. Terus penceng-penceng sik. Walah udan. Walah Mbak ambune Mbak segere. Ambune segere, Mak. Sampeyan pe golek apa, Mak Cah? Tempe bus. Mbak Nur mau kula jaluk tempe bus. Oh, wis ngabari Mbak Kori. Nggih. Oh, lontrone, Mak. Ayo Tan yo napa? Enggak jere Mbak. Besok kita ceritani Mbak yo. Siraku kan mumet. Nduk tukokno lontong nggone Mbak Kori. Semua, Bu. Semua. Lontong iki 2 nduk lontong pecel 2. Ndekne jablas nggawa dhuwit. Mulai entuk sak kresek, Mak. Lontong utuh tok maksudnya. Lontong iki lho nggih Mbak Kori nggih. Tekan omah, Nduk, lontong pecel, Nduk. Terus balik neh. Katanya semua. Nggih bener semua. Lah pe mbok maam karo apa Ibu Rande sayur ndung. Ambek sop jere. Balik neh. Mbak Kori sepurane nggih niku Intan Klintu. Nyuwune lontong anu apa Mak pecel. Terus sing instruksine aku sing kleru Mak. Lontong kabeh Bu. Adik ngguyu. Biasa lontong Enggih, Mbak. Nggih. Dek Dewi sing lontong utuh. Nggih lak gadah anu napa? Parine apik gadah sayur. Kula mboten gadah sayur kok, Mbak. Mas Fatan. Kula nggih Mbak Kori nggih nganu nggih nyuwun gorengan kula nggih ketak mame. Saya kayak gue Nur ku Mbak cepet dah Mbak. Cilik sing model kok Nur. Apa le Mas? Kompor. Iki bentuke ngono ku lho Mbak, iki tringgit suwi Mbak. Oh ngono, Mak. Niki Rene nggih, Mbak. Ujuk kode Rina, Mak. Rene ki apik, Mak. Iki cara mono sejuta orang menggunakan gorengan. Embus nggih nganu Mbak 2003 sami mawon nggih. Udah gak kurang Mak tak tambahane Mak. Enggak iki kan ada mau tuku ceritane digenyang tek. Lah kuwi sapa? 10.000 terus mang kurang. Dan Mbak Nur de lombok ora Mak? Mbak Nur udah duwe paling. Lomboknya mana? Lomboke lali. Iya. Enak mbahnya barang? Enak mah enak mbahnya. Aku ki gak ndek lombok e Mak. Ora ning gone Mbak Nana yo lali gak tuku. Mbak Kori mboten enten, Mbak. Beto Ibu. Oh. Duwe apa ora ya? Diputi mek lombok le. Itu lombok Tante Dewi. Tante Dewi bar tumbas. Lah kok delok. Tak tambahi yo Mak yo. Tambahi sedasa meleh Mbak Kori. Tahune ora Mbak? Taune isi Pesek Mbak, campur Mbak. Lah ijek Mak. Ambek tahu isi Mak. Nikine napa tempe buse kantun pakan pitu. Nggih saontene tambah niku tahune isi pinten niku sedaya Mbak. Cobi Mbak, jan buka kanten pinten? 1 2 3 4 5 6 12. Tambah niku 12 tambah niki niku sinten? nggih. 12 14 16
16 sama 2000. Nggih. 18. Lah nggih siap. Soalnya enten Dek Dewi barang kayak lak anget-anget Mbak dulure akeh kok. Kompor mati. Lho Mbak mati Mbak. Mbak apa Mak? Sampean ngeti kok nganggo kekuatan. Paling dia kaget lah aku ngadeg ya lak kali ya. Mak, sampean ngeti ngene tok ya geni langsung mati. Mati, Mak. Wah, genine mati. Sik Mak wis diitung, Dang. Jajal kene Mak duduk kene Mak. Iya Mak mbek tahu Mak ya. Oh, iki lho mbek delok iki lho. Delok wong anu, Nduk. Delok wong apa jenenge traktor ya lho. Dino, Mak. ya. Dino Senin Dek Dewi karo Pak Lurah tandur. Lho kalau mae. Sela on seven. Nenek motor. Sek Dok, motor. Nenek motor. Sek lah, motor lah. Yo. Wis kena motor mbek mamake cah yo kok Oh mumpung apa jenenge Mak? Mumpung enek anget-anget ki lho Mak gorengan Mak. Dek Dewi tak anune sisan. Bolah ndelok ngene iki lho pemandangan ngene iki lho pemirsa seneng kok ora sampe. Ibu masak apa Nduk Mang? Tumis kacang. Tenan Mak. Berarti ndekne sisan jawab. Tumis kacang Mak. Aku Mak Ja. Tok tonjokan mangan tonjokan Mak. Lho, kok nggone Kang Bari? Iya. Bareng Mak sesuk buae. Aku manut Make. Manut Mbak Yunda, aku ngono manut. Kang Bari. Aku mang entuk suwiwi Mak. Sampean apa? Suwiwi. Goreng. Goreng diceplok. Terus enek sambele, enek lalapan. Betul, Mak. Aku ya Mak. Minggu iki Mak woe. Hah? Minggu, denge minggu. Minggu iki Mak. Oh, denge minggu. Malah Pak Yoni kadro anoke. Minggu Ya, oke. Wah, pemirsa, wis enek kancane ambek Bunda Dewi bareng, Mak. Oke. Bunda Dewi yo entuk tonjokan, aku yo entuk tonjokan, Bunda Dewi yo entuk tonjokan. Yes, umumnya nggih ngoten niku pemirsa nek ning kene iki carane ngundang selain dimarah iki dianu. Nek tenggene jenengan ndak enten cara ditonjok dimarah-marah ngoten Mbak Kori? Ditunjuk Wonten nggih. Jenengan asli Ngawi nggih, Mbak? Tuban Mak, salah Mak. Banter salah. Malu aku. Aduh Mak, Tuban Mak. Tuban yo enek Mak ditonjok Mak. Oh. Jawa atas mana Jawa. Brendel rana brendel rene. Mak. Lah ditonjok. Bukan Kevin jenenge Dek Fatan. Dok, anu Mas Fatan juga pernah operasi sama ibu sama. Yo di sini. Kenapa Usus buntu. Tak tanya gak sakit le. Sampun boten. Kan minggu bal-balan toh Mak tak takoki udan-udan. Le katanya bisa anu operasi gak sakit toh le. Sampun boten. Aku tak akoni Mbak Kori jan luar biasa. Putra-putrine pinter boso. Tenan Mak, saiki yo Mak yo. Anak saiki SD yo kok sela barang pinter boso ki aku ya Allah. Is pinter. Adik kelas do, adik kelas nggih, adik kelas. Malah kakak. Oh, kakak kelas e. Kacek setahun. Tapi bekasnya jenengan saya gitu. Alhamdulillah Mbak halus kok. Beliane kados tasik ngoten niku jeru ngoten niku. Oh, mboten Mbak. Mboten kok e. Kula wingi nang nggih ditoke. Oh, nggih Mbak nek cowok ngoten nggih Mbak. Oh, nggih Mbak. Nggih Mbak, alus ngoten nek buntu nggih ngoten Mbak Kori. Kula teng PK, ngantek PKU kleru PKU mah. Ya Allah, sepurane nggih lambene kula. Ngenteni. Ya Allah, Mak mbah. Tembok tato lah. Apa sih ditata? Delok. Hadiah. Dek ingi iki lho, Nduk, sela entuk jam tangan. Ndi Nduk jam? Nggih kok iki. Jam tangan Apa iki? Ning omah. Mawar, sesuk lah iki udan kok delok ta. Bisa. Mboten saking jajan, Mbak. Gimana anu Mbak? Ambek dhek iki ning omah gawe anu kan hari Selasa hari guru toh. Iya. Dhek selat. Gawe apa, Pak? Gawe ya tak tukokno kecap, tak tukokno. Oh, hari guru terus dienggo hadiah modele kayak baket ngono kuwi. Delok aku. Ning omah dadi. Pas dadi aku nek rambut dono. Dono lah, Mbak Yun lah.
Bakete Sela untuk Bu Guru. Gambok tambahi jajan gone Mbak Lina apa ngono? Wis penuh Mbak wong gawe cilik kok, Mbak. Oh, gawe dhewe, Mak. Terus Bu Nurine dikei jilbab. Tambahi sabun, Nduk, tak kei sabun mandi. Apa, Mak? Jilbab. Oh, jilbab. Ini enak kupluk kan. Heeh. Anyar Mbak Putih. Wes dilebokno ning jero terus digambari nek Bu Nuri kan perempuan. Perempuannya pakai jilbab, nek Pak Uli pakai kupluk. Oh, alah ngono. Kreatif ya. Sip. Nah, Mak. Iya, Dok, untuk Bunda ya. Kamu cangkengkan ya. Cangkengkan bisa Jepang wis. Sik to nek menurut sampean apa wis? Cangkengkan ya apa cangkengno aku ngono cangkengkan. Bahasa Indonesiane sayang. Apa ya? Tolong nitip bawakan. Ya Allah ngono kok ya angel era kaprah. Wong sekolah kok ya. Alah. Ngrasakno kok. Enek pemirsa sing pengen roh iki lho tulisan iki lho, Mak, pawon sedep. Oh, Makan enak dan murah, sedia nasi pecel, nasi kuning, lontong pecel, lontong sambal, kecap, aneka gorengan. Lho iki gambare gorengan. Iki gambare lontong tahu. Pecel, nasi kuning lho. Anu Mak, tambahi Mak, tahu isine. Tahu isi. Iya. Tahu isine. Apa gimana? Nih, nah. Mbak ora kelopo pepet mangan. Nah, ini bawa ya, Nduk ya. Pokoknya Untuk kelopo. siapa? Untuk Wawa, Bunda, yo, Mbah Yi. Iya, sama-sama. Tak masukno ya. Dia masukno. Nah. Tambahi siji, Mak. Tahu isine Wawa tambahi, Mak. Tambah satu. Buka, Nduk, buka, Nduk. Wawa buka. Wih. Sama-sama no. Nanti kita lihat ke tempat Makjah ya, Pak Ijan. Makjah ki gawe program, Dok. Program Hadiah untuk Bu Guru itu berupa buket, ya. Enek terasi. Terus apa nih, Mak? Mbok siapa nih, Mak? Sampo. Kopiko permen. Ada kecap, ada teh. Ada ladaku, bubuk ladaku. Teh kotak kuwi. Enggak, teh yang kemasan segini loh. Kemasan 1.000 ya, kemasan kuwi. Senteni kok tak tambahi ya, Bu Guru ya. Oke. Manut. Udah cakep, nanti lihat lagi kalah. Weh, nanti lihat di kontennya Bu Yuni nanti. Oke. Mak, udah ngene. Mak, ayo Mak, gawe tiket Mak. Untuk Bu Guru. Barang jadi tidak luwung lah. Apik. Untuk Bu Guru yang nanti dapat hadiah dari Sela itu tangannya Makjah. Oke, siap. Ya tangannya Makjah. Kamar mandi makan terus bersama Mama pemirsa. Dalah. Iya, Ndang, Dok. Soalnya kena mati, Mbak, rambutnya kono. Kenapa ya, Mak ya? Rambutnya mati, Mbak. Aku ki kene, Mbak, kan padahal tak cukno terus, Mama. Ya wis colokne, Mbak. Coba Mak dipindah Majak. Yo ning kene kan dicolokne gak iso sing aku nyolokno ning kene kan gak mekan yo Nantra. Bisa ndelok jalo kok gak mekan. Rontok dindul ngono Mak delok. Tapi ki oh iya Mak iki mati kok, Mak. Sek, Mak. Berarti iki ne, Mak. Iki lho. Iya. Colokane kudu di. Sek, Mak. Ora. Iki kan kan. Oh, alah iki kudune ning kene, Mak Jah, iki. Iya, sik. Coba bismillahirrahmanirrahim. Ini. Oh. Gak. Nduk, Mak, Nduk sampai sik, Mak. Urung mekan, Mak. Tapi kuwi mekane, Mbak. Iya, ikine mekan, Mak. Iki saluran iki kan iki to, Mama. Iki sing ndi to sing iki? Mekan, Mak, mekan. Wifi ku mekan, Mak. Sik, sama ning kene sik ya. Wifi ku mekan. Berarti tak gangguan. Ora, Mak, sik, Mak. Iki pekorane pirang-pirang dino iki kok gak mekan geni yo. Ya, Mbak, gak mekan. Wes. Oh, wes. Berarti emang salah, Mak. Oh, gak, Mbak. Paling mau Ora pas. Ikune. Soalnya ngene, Mbak, sing aku pas kae gak mekan. Apa tak ganti sing puadung, Mak, iki, Mak. Ngene kok, tak ganti sing pilip, Mak. Iya, tak gantine sing pilip, Mak. Kuwi mendrip-mendrip ngono, Mak. Gak apa-apa, wis biar sementara. Alah, iya. Wes saya ya ning Mesela tak kei anu lho pemirsa umat neh. Wes gen esuk mang tak resiki. Kayak jero lah saiki lah. Resik ya, Mas. Enak ngene, Pak. Iya, Mak. Iya, Mak dinggo nganu jam langkring pitik jere. Wes ayo tak gantine pilip, Mak, ben nak pading, Mak.
Ya, ya. Oh iya, terjadi kesalahan pemirsa ternyata. Oke. Oh, begini mekan. Kilo penting wifi-nya mekan. Mekan wes ya, mekan. Wifi mekan, Mak. Oke, siap. Cus. Nah, hadap sini. Hei, Intan hadap sini, nah. Apa? Ya. Yes. Rame-rame kita ayo. Apa tangguh meja? Wes, Mak. Andek sana tuh ya. Andek sana, andek sini. Jaluk Lombok. Iya. Apa sih? Iya, Mbak, beda, Mbak. Tidak sih. Nganu nduk, apa nduk nganggo kuwi lho nduk, tusuk sate lho nduk ya. Tusuk sate. Jadi ini estetik. Iki masih tusuk sate. Aku mana? Kak. Iki lho di mana? Lomboknya. Yakinnya lombok. Andek Enak sana tempe tuh bumbu ya. sampai tahu. Ya, ya ngobrol sampai tahu. Wes Mak, kene Mak. Iya lah, kasih dong. Wes kene kok. Lomboknya Mak dulu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ayo, ayo. Pakai lombok. Wes kene bingung. Kita mau nggak? Mau. Oke, nah. Kami lawan no kita. Salah wangi. Itu ya. Aku yang kecil lah ya. Enak lah. Enak. Bicek. Apa-apa. Mungkin jaluk. Jadi jaluk, Mbak. Rambutnya pewangi jangan rambutnya selain terawat pemirsa api ambil Intane rambutnya brodolin teh kaya aku. Gak apa-apa ya nduk, cari bandune karo ngetero topine Cinara besok pokoknya gak udan ya. Ini ngesakno repae gak apa umbah-umbah mang. Nanti umbah-umbah yang nduk. Umbah-umbah yang nang omah lho, masa umbah-umbah yang ndi. Ya. Iki sok bergoto gede gitu kan. Di, itu kelas jago ya, Mbak. Sebenarnya Mbak, papat mau lah. Cilik-cilik ini Mak. Papat mau. Oke. Papat paling gede. Papat mau. Papat agak gede-gede nang ta. Itu buat pasal iso. Dek Dewi ngajak anu Mbak ayo tuku pitik Jawa ayo. Itu gak ada. Sok setu ngarep ta. Itu jalan-jalan gue. Lah wong ape budal sesuk minggu iki sopire iki dadi nganten iki dulure. Ya wis gak apa-apa. Ndak masuk kene pe budal dhewe ora enek sing nyopiri. Ora iso nyopir elek. Gak apa-apa. Kancane wis ora iso ditinggal iya aku biyen pas sakit ya ditinteni sampai sak isone kok. Ape budal leknane. Dek inginane kae kancaku mlebu rumah sakit gentenan tek Mas. Apa juga menurut itu dari kan tak pernah. Iya sing ape carca sampean golekno kae. Besok pe budal sopire ngetero dulure dadi nganten. Mas apa Mak? Numpak elek lho. Numpak elek. Mana? Oh, jalan-jalan mau BPD enggak jual. Jadi kan BPD, jadi nggak ikut. Kalau Makja kan nggak BPD, kalau Makja BPD ya ikut ya. Masak. Ayo, Mbak. Lah iki lho, Mak. Pokoknya banyu, Mbak. Wis, Mas. Pokoknya banyu, Mbak. Ayo Kak Lena, tak apa itu dong. Sudah. Sudah. Ambil air minum. Apa gorengan itu kabeh kok enek wong gorengan nak. Ya benar enggak boleh. Ben pulaan tempe neh kok nduk mandek.
Dah larap. Mending gue selang buat mama. Ya itu loh kamu ambil. Wes, Loh, kok rusak. bagus ya lah itu. Sibuk. Itu gagangnya apa, Mak? Terus, oh, kan tuh sama lempok-lempok ini. Enggak perlu pakai gabus. Nggak usah pakai gabus. Kan buat kelontong ini ngono ya. Iya sih, lipat cetak solasi. Oh. Ini banyak. Ngesep yo iso, jadi tukang noto-noto raket yo iso macam gitu. Bagus iki. Ya lumayan Mbak ya. Udah senangnya bocah nih Mbak ya. Iya. Punya nama Apa bocah. lah? Heeh. Ya wis salah dhewe, Mak. Mbak Mak. Ambek mama itu api. Iki berarti gubernur kabeh, Pak. Sing iki. Ya bagi Ya, lek mbok tae pinjem, ya. tae kok nyemilno ning ndi ngono. Kok sabune apa mbok kok endi, apa mbok tali. Ye ngono, wis sore kene aku nganggo tali apa. Kok di Nak satu anune. orang Oreo ya. Heeh. Aku pegawe sesuatu gubernur. Bu Nur iki bu guru sing dhuwur le. Enggak, sedulur Butrias. Oh, Triat. Wali murid kelas 1 dulu. Iku mbiyen pas Salwa pindah ke Sulawesi ditampa ning kene to, Mak. Biyen sing ngurusi ya ibu dhuwur sing dhuwur iku. Betul wali murid kelas 1. Heeh. Terus kalau kemudian wali murid kelas 4. Kan Dek Dewi cek ning kono telepon aku, Mbak, aku tolong Mbak anu iki surat pindahe iki aku terus langsung nemoni gurune SD ku dibantu Mak terus ning SMP langsung Basam. Basam kan dadi komite Mak, berarti nayo. Benar gitu. Wis Mak, dia Mak, ini komen sudah begini beneran kabeh? cerita. Hari ini iki mendelok Makjah gitu berkreasi untuk membuatkan hadiah buat Bu Guru dan juga Pak Guru Nesela. Selamat Hari Guru nggih. Di hari Selasa ya Dek Iya, ya. tanggal 25. Guru itu adalah pahlawan tanpa tanda Coba. Tanda Tanda Jawa. jasa. Tanda jasa. Jawa Barat. Nah, sampai dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Belum makan ini ya? wabarakatuh. Kan. Rapi ya rasa-rasa Mak. Terus senangnya lah